Ya Rabbi bil Mustafa. Niki tiang-tiang bendinten kumpul perlu macakaken selawat dateng kekasih panjenengan Gusti. Pun kersane tiang-tiang sing muhibin mlebet swarga rumiyin kula takten lawang rumiyin, kula ridho Gusti, asal wong-wong ki manjing swarga dingin. Lah niku ora pantes anak putune mlebu swarga dingin, anak putune Kanjeng Nabi ning ngarep dhewek ora pantes. Wong Kanjeng Nabi ndodhokaken lawange, ayo umate kon mlebu, tuli nyong apa ning ngarep dhewek kaya kowe ya ora cocok. Umate sing kon manjing dingin niku tugase ahli bait Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaya niku saking napa mahabbahipun kula pingin ketularan mahabbah Kanjeng Nabi marang umat niku. Rimen kecintane Kanjeng Nabi niku luar biasa. Malah mimba diriwayah diterangaken nalikane Kanjeng Nabi beberapa bulan atau berapa hari mau seda, ditekani malaikat sekawan, malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Israel. Kanjeng Nabi mirsani setunggal niku wonten malaikat Israel. Itu ben temen ora tau-taune katut. Kanjeng Nabi takon teng malaikat Israel, "Ya Israel, panjenengan mriki menika wau kengken metuk kula apa pripun?" Jawab malaikat Israel, "Boten ya Rasulullah, bukti kengken nawani." Kanjeng Nabi sedane mawon ditawani. Sampean kalan kula ta ora nganggo ot. Duduk dilibrit wis jabut bar. Ya niku. Kanjeng Nabi ditawani. Jabe Kanjeng Nabi pripun? "Saniki ridho, kapanpun ridho. Kula sampun rindu dateng Allah Ta'ala. Mata aku nalika, kapan kita akan berjumpa dengan yang saya sangat cintai, Rabbul Izzah Jalla wa Ala, Al-Wahidul Ahad, Samadil ladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, al-awwalu bila ibtida wal akhiru bila intiha, jami'us sifatil ulya, lahul asma'il husna wal izzati wal kibriya, hayyun mawjudun qadimun wastihalatuhu minal adam, al hayyul qayyumud daimul baqiyul ladzi la yamutu wa la yaman, la yahtaju ila makan wa ma yata'alluq biz zaman, sami'ul basirul mutakallimu la yahtaju ila bayan, subhanalladzi munazzahun an musyabbahatil aqwan." Sangat rindu ya Allah, tapi sedurunge nyong dijabut ya Israel, nyong pantakon dan panjenengan, kados pundi ya Habibullah rasane dijabut nyawa niku kaya napa? Jare malaikat Israel, "Lagi nyong durung tau mati ya ditakoni." Iki jawabe bingung. Mangke rumiyin kula tak nyuwun petunjuk, nyuwun petunjuk dateng Allah Subhanahu wa taala, ditedahaken ken takon Nabi Musa alaihi salam. Barang dugi Nabi Allah Musa kaget, "Ya Israel, anapa, wenten apa?" "Kula gada masalah luar biasa, gadah masalah ingkang ageng ning kula mboten saged jawab ya Nabi Musa." "Napa masalahe?" "Kula ditakoni kaya ngapa rasane sakaratul maut." "Sing takon sapa?" "Afdhalil khalqi alal itlaq." Nangis Nabi Musa, luwe medal teleweran. Lajeng Nabi Musa mengingkis lengene, lambine diwingkis. Dituduhaken tangane masih kulite masih abang semu jambon lir kadia jabang bayi sing nembe lahir. Lamun dimek masih keri tur rada perih, sebab wis padahal wis 1000 tahun tapi masih kerasa perih rekasane rasane wong dijabut nyawa. Diceritakan dening Nabi Allah Musa ngelih langka loro, ngoro ngorana tandingane, pandangan jauh, pendengaran jauh, seribu-ribu penyakit jadi siji, durung apa-apa nampani rasane sakaratil maut, tetes mata. Lajeng malaikat Israel, bagaimana cara menyampaikan ini kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Akhirnya sampai kepada Rasulullah, diceritakan apa adanya oleh Sayyidina Israel, tapi tidak terlepas air mata Sayyidina Israel keluar karena yang dihadapi afdalil khalqi alal itlaq, afdali khalqillah wa ahsani khalqillah wa ajalli khalqillah wa akrami khalqillah wa ajmali khalqillah wa a'lami khalqillah wa ahsani khalqillah wa akmali khalqillah wa atammi khalqillah wa a'zami khalqillah indallah la nabiyya ba'da. Badane diceritakan, lajeng Kanjeng Nabi terus dawuh, ya Jibril wa ya Israel, kula nyuwun dateng panjenengan, panjenengan suwunaken dateng Allah Subhanahu wa taala. Kantos pundi ya Habibullah? Sepira larane, sepira sakitnya, berapa betapa besar sakitnya, pedihnya ketika sakaratul maut, apa yang akan dialami oleh umatku cukup untuk aku sendiri, jangan sampai kepada umatku. Inilah kasih sayang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, diijabai oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Kasih sayangnya Rasulullah sampai ketika ayat turun wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, apa jawaban Rasulullah? Tidak ridho apabila salah satu umatnya masuk dalam api neraka. Inilah baginda Nabi sallallahu taala alaihi wasallam. Tapi apa yang dipikirkan umat yang sangat dijunjung, dibanggakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Apa kata Nabi? Hayati indallahi khairul lakum wa mamati indallahi khairul lakum. Hidupku di sisi Allah untuk kalian baik, matiku pun di sisi Allah untuk kalian baik. Karena apa? Ketika umatku bahagia, saling rukun, saling menjunjung, saling menghargai, saling hormat menghormati, tidak menjadi umat yang mudah dipecah belah, baginda Nabi SAW bahagia senangnya, sehingga baginda Nabi SAW selalu mohonkan ampunan dan rahmatnya untuk umatnya. Tapi apa ketika Rasulullah didatangi diberi kabar, mamati indallahi khairul lakum, diberitahu umatnya pecah belah, mudah dibenturkan, mudah dijeblokaken, saling menghujat, saling menuding. Rasulullah sedih melihat keberadaan umat. Terkadang saya bertanya pada diri sendiri, kapan aku ini menjadi umat yang bisa membahagiakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Inilah satu pertanyaan. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah, Maka dengan adanya peringatan Maulidin Nabi sallallahu taala alaihi wasallam, untuk kita mengenal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih jauh, tidak sebatas dua perkara, iman terhadap kerasulannya dan iman kepada kenabiannya, selesai. Bukan sebatas itu. Tahu biografinya, tahu sejarahnya. Jangankan baginda Nabi terlalu tinggi, afdhalil khalqi alal itlaq, adoan mikir Kanjeng Nabi bangkanan ning kana saking adohe, ising dep-depan bae. Lamun nyong weruh merah putih ini, merah putih secari kain merah karo putih niku lambang kebesarane bangsane nyong kabeh. Tulisane talangka, anane gak warnane putih karo abang karo putih, langka tulisane. Tapi ning jerone wonten kandungan harga diri bangsa, kehormatan bangsa ada terletak pada lambang negara kita. Kalau bicara tidak, tapi kita belajar tahu. Lamun negara perang, benderanya bisa direbut, diganti karo benderane musuh, berarti kalah. Makanya nyong wajib jaga, menghormati, bukan untuk mengkultuskan, bukan untuk memitoskan, bukan itu. Kalau kita hanya mengetahui itu lambang negara kita, selesai, tidak tahu sejarahnya. Tapi kalau kita tahu sejarahnya, kita akan muncul kefanatikan sebagai bangsa yang hidup mekar, religius, dan sangat logika, sangat logik. Karena apa? Kita tahu biografinya, sejarahnya. Sebab apa lambang negara merah putih? Sehingga kita dipertahankan, kita pertahankan dengan para pejuang-pejuang dahulu. Berapa korban untuk memerdekakan belenggu penjajah? Pira bae kiyaine, tokoh-tokoh umat, tokoh bangsa mengorbankan jiwanya, raganya, bandane, keluargane kanggo sapa? Kanggo bangsa. Sehingga menjadi negara kesatuan persatuan Republik Indonesia. Ya kowe Jawa macam lempem, pedingtang pedingting Indonesia, ngantuk kowe. Sebagai kebanggaan yang luar biasa. Nah, ketika itu berjuang luar biasa sehingga beberapa ribu kepulauan bisa disatukan menjadi Republik Indonesia. Deleng ning Taman Pahlawan, ada pahlawan namanya yang dikenal, ada yang tak dikenal. Coba mengenai nyong nyuwun Pak Bupati niki, Pak Bupati, coba Taman Pahlawan niku aja dikunci bae, kira-kira tiap Jumat dibuka, bocah-bocah SMP, Tsanawiyah, Aliyah dituntun karo gurune ziarah ning Taman Pahlawan, mbuh ning kono maca selawat sepisan, mbuh maca Fatihah sepisan, ben weruh ning kono arane pahlawan-pahlawan yang dikenal maupun tak dikenal, dadi bangsane nyong yang akan datang ora kepaten obor. Gol keplok maning. Yang keplok sih. Nah, paham betul? Setuju? Lah kaya kowe wae ning para wali ta wis biasa nyong ziarah. Ya ki buka. Dituntun bocah tiap Jumat sekali, sedurunge Jumat ayo baris manah deleng bangsane kon ki wong tua-tuane nyong, leluhur-leluhur nyong dadi bangsa mematane ora merek sebelah kaya kiye bae. Kira melek-melek sing temenanan, tapi aja kayak melek terahumen. Aya kuping, lamun kuping muni setengah budek kangelan dijak ngomong, muni ana maling, muni krungune maning, kangelan no. Nggih niki. Niki menawi dipun anak-anak kula diajak semerep jasa niku. Bila kita sudah mulai mengenal sing cilik, bocah-bocah nyong ngerti sampai kenal Diponegoro, Kiai Maja dan lain sebagainya, nyong melek, jadi nyong ye wis tahu andil apa aku berbuat untuk bangsa dan negara ini. Wong nyong menangi berjuang ora bisane maido, bisane nyacat. Pernahkah apa kita berbuat untuk bangsa ini, untuk negara ini, untuk republik ini, untuk umat ini? Takon karo awake dewek, wis pernah berbuat apa? Gaweane tukang maido belangan tong-tonge. Ya kon beres ya kangelan no. Negara liya wis ana apel ya sing top-top, buah-buahan top sebarang, sing ngono sampai tusuk gigi kaya kuwe. Odol barang nyong pabrike talkin, tahlil, maulud, manakib geger belang kentong-tonge. Nah, kita tidak mau ternina bobok oleh itu. Nah, nikilah bila mana bangsa ini, umat ini ingat kepada para leluhurnya, insya Allah akan dibenturkan itu malu. Malu. Cubi ulama-ulama Indonesia terdahulu dan kitab Jami Karamatul Aulia 600 tahun sing wis niku ada ulama Indonesia mursyid Thariqat Qadiriyah Abdullah bin Mas'ud Al-Jawi ingkang sedo tahun 950 Hijriah. Jadi wis meh 550 tahun wis ana wong Indonesia jadi ulama besar ning Masjidil Haram. Deleng ning kitab Jami Karamatul Aulia ten Harful Ain ten Juz'u Tsani nerangaken Syekh Abdullah bin Mas'ud Al-Jawi. Apa ora pentolan? Melahirkan tokoh-tokoh ulama yang luar biasa, mursyid-mursyid.